Halo, konco blok kabeh, berpun kabare, selalu tak tua tuhan no, muka-muka konco kabeh iki selalu diparing seger waras lan dilancar rezekine. Balik maneh ning channel blok, channel berisi resen video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja. Tapi sadurunge lanjut nonton videone, aja lali konco blok iki tinggal like, komen lan subscribe ben konco kabeh iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host blok iki. Nah, koyo iki ceritane baik kan yo. Iki kecek ya kan. Mbok kenapa gak artis kenapa baik iki seneng. Awen biyen iki ana penyudan iki seneng. Kecek ya kan. Yo ceritane iki mang dene kan lagi bar makani pite ya kan. Terus udan ujine wayah musim-musim udan kan ya kan. Koyo isuk ning kan udan. Nah, baik iki kecek ya kan. Karti jari mbak iku hawane sejari keceker. Nah, apa jenenge atus karo banyutan iku hawane iku beda ngono lho. Cara apa ya, Mak? Ademe ces seger ngono lho jari mbak kan sing ngono. Cuma kadang lek kebanyakan wong kan kuwatir lek kecek kan apa masuk angin kadang kan ngono. Soale kan yo apa ya banyutan kan karo campuran angin hawane adem ya kan. Tapi lek mbak e gak delak lan mbak iki lek walaupun misale kecek ya kan berjam-jam ya kan atus banyutan iku gak pernah tahu apa jenenge ngrasakno masuk angin. Mungkin kan ya wes apa ya wes terbiasa karena kan wes kulinan ya kan ngono. Oke konco-konco, mungkin juga video suka aku muka-muka konco kepiki selalu senang terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya, bye bye.